Oh yeah. Oh eh. Why? Ah. Oh. Ah. Oh yeah. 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 Nuladha laku utama tumrape wong tanah Jawa wong agung gondo panembahan Senopati Kepati Amarasudi Sudan Nawalanapsu Benapsu Topo Broto Tanapie Siang Latri Amamangun Karyano janing sesombo Oh, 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 oh. Rango-rango jagat raya padha sukarena marang Garjita boleh ngayuda kersane Jatokosi dase kula sumukane ngertapada Gusti kula jalma kang koncatan jiwa raden wong prawira mati alabuh negara Piong-piong aku geman
nuruti setyane ati ning rasa mung tansah klopo jeneng saupama atiku tan sasi nanding emane wong ayu sun lelo lelo kaya enten bisa solai wong ayu gragake ati rek mak ngembang aku dasar sulit yo warna wang malang untuk pasanyonga ora pangkatan pundhut Yarawa tuncak bukti ning kasur Sohrep Toto Pitono hanenggih pundhita nagari ingkang kaeka abdi Dasa Purwa eka tembung Wilancawi Jati linuh Dasa 10 Purwa lan lintang senajan kathah titaing Jawata ingkang kaungkulan marang angkasa sinangga ing Pertiwi para dene kathah ingkang sami anggana raras datan kadi dusun kota Deangan Pertoyudan Magelang dalu menika kinarya dadi ewang mening panyandra dasar dusun ingkang karengga-rengga mawarna-warna marang rupening kaendahan
sayekti katon ing pandulu soy ngangi buah kawibawaning ingkang samya tumondhok mapan ing dusun kota Dian Pertoyudan. Jadi-jadipun Bapa Mukayat dok rikala dinten Minggu sampun kapenger sesarian kalian penjadipun Bapak Sudarwiyanto sama-sama netepi darmaning sepuh Angrakit Sekar Cempaka Mulya amargya putra Amiwaha Siwit nggih-pun Bagus Indra kadhau kalian Yahra Rayu Anggita sampun kalapan dawuh asrolumiat kanthi rancang kalis kir ing sambe kala mawantu-wantu janipun Bapa Mukayat janipun Bapa Sudarwiyanto. Mliginipun dumateng sedaya para rombongan seni tradisional Jatilan ing saking Nampan Tanjung Sari. Sumarambah sagung para pamirsa Suterna. Kersa paring durung donga pamuji dumateng risang temandan Saribit. Ingkang badhe gelar layar gesang wonten madyaning bebrayan agung. Mugi risang penganten kekalih tansah manggih kabegjan kamulyan awit donya tumekendrahan tansah jinangkung mring Gusti Kang Magung satemah jumbuh kang samya dipun dayuh sembada kang jinangka wageta lestari kang samya dipun udi satemah waget bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Katur para sedherek pamirsa kula aturi pinarak mirsani kanthi lenggah kanthi mergi kaya pengalih ngantos paripurnaning biaran dalu menika namung sumangga wontenipun pawiyatan menika estu namung derek silaturahim nyambet kekadangan tawispun dusun Nampan Tanjung Sari kalian dusun kota Deangan Pertoyudan. Monggo kula suwun keamanan ketertiban dipun jagi piyambak-piyambak ngantos sampun ngantos nuwuhaken perkawis-perkawis ingkang saya boten saya dipun kajengaken murih lampahing adicara dalu menika waget rancak kanthi lancar purwa madya ngantos wasana matur nuwun. Subali kadange maju ingsun jarawandi miturut dawuhing dewa Dewi Tara bojo mami Subali kadang mami lahulong namumpung durung aja sira demen citra ulung loe so
budaya karma kang kinanta kerawitan nabarung nambang hidup terus langgaung anyanggai dikiatan ambo seni ayo ayo ojo gemboyakti mong daya dinaya jalak-jalak kita gamelane wis ditata ayo para kanca padha ura-ura sing penak sing tata lagu sampak patet sangka tikdong tidur lugo cecer pinggir lorong dietong aja kurang yen disawang aja kurang priya kung padha nyawang priya kung padha nyawang sumbang surup ringkong agung tandang caco tali wanda ricik kumricik timise wis teko sedelongane bapak wis tekan nyong kaget aduh kagetan apa bungkus petake isi ngapa walulu loe ya oh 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 oh ya oh ya oh ya
Oke, untune tiba wae. Gan ijo ini lho, Dun. Wis tiga. Yuk kendang yuk. Alon-alon sing akur. Iki ditonton nang liya desa lho. Ditonton nang liya desa sing akur. Ke zaman perjuangan kelingan yen kelingan marang sliramu wong ayu aja rino dirujut jroning atiku zaman biyen Mas Yoga. aku Sing bune Mas Yoga niki. apa Ndak dikendangi Mas Yoga. saiki Niki Pak Dipo kajene ngopeni niki sami dadi. Nggih. kesemono sliramu nate prasetyo Iki nek kok ngono wae gamelane yo digameli ora gelem joget. Mleng-mleng ngono. yuk Megat Tresno Mas Nanang nek ngresake ngatene wis teng ngriku. Mangke kesane joget to ben joget. Malah nek pinak sing apik ditonton wong yo desa. Nggih. Sesuk ndak ora dundang rene meneh. Tresno saged ta, Mbak? Indra ta gimana? Rawan yen kelingan oh request apa bintang balen kaca 5 Euro sinarangan piye to lali yen kelingan marang slira yo kendang yo kono sing gak go nyanyi go cek arah iso Megat Tresno Panik dari kemarin. Ngejel ke poin kok ngejel ke poin paketan iki isih mani-mani. Lho ono dok, lho. Ndare paketan sih. Kasih sapa? Urung ora dobe wong anyar. Wong anyar perawan. Awal. Ya aku dobe aku enggak. Nopal yen kelingan marang sliramu Ya dia naik di foto. Ini kita ya balik.
Wis ngerti ngerti tong karo adine. Bar cocok. Angger-angger kok gelut. Masa tuman. Ambian gelut saya gelut. Setiap aku ngonten itu gelut. Pamainan di sapa tuh? Aduh. Yo sesama pemain. Iya. Cilik. Iki videone ya ono. Celoke gendong. Cek. Idun. Bar. Gede. Pendine saiki nang. Videone ya. Nek gendonge. Mas yang terakhir ya. Cah loro kae. Aman ngomong iki nek ora pendi. Dadi sing arep dhewe. Aku lak wis ngomong. Iki nek ora gentok. Komen Tahu gendong kok kae. aku tak omong yo. Cah loro kae pinter ngetek. Intine ning kakak. Aku ora paham ya, ora paham paling gendong. Wong mau nih, aku jadi. Mau sampean lho iso. Dikoe ngasih ngene. Waru-waru doyong doyong nang pinggir kali. Ayo gotong royong bangun negeri iki. Jeneng lawe kloso amone kowe aku emmo. Waru-waru doyong doyong nang pinggir kali. Lungak-lungak endong. Doyong melem mulengku. Kemeyan jangkemu. Waru-waru doyong doyong mandi kali. Gotong royong doyong bangga iki. Waru-waru doyong doyong nang pinggir kali. Ayo gotong royong bangun negeri iki. Babat limo itu ayo kuat padha bersatu. Waru-waru doyong nang pinggir kali. Ayo gotong royong bangun negeri iki. Nang lawe kloso ambone ra kowe aku emmo. Rituri rawa kurintang kembang koyanti. Eman maning goleki sing lengker kuning. Ayo Waru-waru doyong doyong ning pinggir kali. Ayo moblong-moblong saiki ne ana ngendi. Menang lawe krasa ambo yen ra kowe aku ya embo. Nembang mohon, Mbah. Saiki ning ana ngendi? Penang lawi. Rasa ama.
Kendhane kon nggone dhewe. Kuwi kan maksudnya ganti ora dhewe. Kabeh yang di sini ganti. Dene negon kok. Nggih ngersake apa? Riok. Apa? Ngalake sithik. Kalpuri. Nah, sabar. Wis sabar. Kalem sing sopan. Wong ana sesuk ana sing seneng nimbali awak dhewe. Males berjalan dong. Nah. Nggih, iku kapane. Sabar. Kembali. Mungkin sapa? Yuk jalur janur. Pak. Janur. Wah. Ronge usi lo kan jamane. Aku yo wali. Kurang apa? Kurang apa? Iki kan mertua aku mah dekat. Aku. Apa-apa itu paro-paro. Saya siji-siji. Aku yo sepeling to kabeh dadi. Awet enem yo. Abok serai kasur kok aku tak njok tak ngetek. Oh. Riok mau bicara. Riok. Slompret kampung kendang ria Diamanke, aku sama. Indra. Guguba. Wes ora sah. Ben durusi pemuda ini.
Bagas. Hei. Bagas. Aku Bagas. Kesediaan tuh buka be. Yo, bubar. Kesediaan tuh buka be. Jalur tolong. Pemuda kota tolong diamanke. Wes gas. Cahrun. Ini salah bubar malah ngomong ini. Pulau pemuda kota. Dan ini tanggung jawab keamanannya. Aku sombong nek, kira-kira ora tanggung jawab, udah lakoni. Ketua pemuda kota derek diamanke. Tadi. Aku tidak tahu kalau